Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kanthi pepayung Budi Rahayu angunjukaken rasa syukur wonten pepadaning Gusti Allah ingkang Maha Wicaksana. Mugi Rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasarira ing panjenengan sedaya lan kula. Amin ya rabbal alamin. Nun, para sepuh, pini sepuh, ingkang hanggung mastuti pepoyaning kautamen. Para tamu kakung putri ingkang dahat kalinggo murdo ngakrami. Amit pasang kalimantabe, mugi tinebih noeng tulah sare, miwah sikuning gusti kang maha kuwasa. Awit kula cuman toko hangempil kamardikan panjenengan sawatawis ingkang nembe sekeco wapan pangantikan. Inggih mboten ateges ngirangi unggah-ungguh. Subosita menapa dene tata krami. Ananging kula hangemban dawuh jejibahan luhur piniji minangka talange ngatur saking Bapa Sunan Giri sekalian kan. Bapa Bayu Panurto sekalian ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Kula pun sukiman adicarita minangka duta saking Bapa Sunan Giri sekalian keparengna matur. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim katur panjenengan sumrambah kula warga sarta sagung para tamu kanthi lesan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih ing ari kawuri sampun wonten pirembagan antawisipun Bapa Sunan Giri sekalian ingkang kagungan putra kakung kekasih pun Bagus Amaraga kalian Bapa Bayu Panurto sekalian ingkang kagungan siwi kenyo sesilih Roro Ayu Tambang Raras dene gumolongin pirembagan nedya hangraketaken balung pisah daging arenggan bebasan ngebun-ngebun enjang ajejawah sonten ndodok latar ndodok lawang sumedya nginang jambe suluwe inggih kanthi atur mekaten menika karana sampun jumbuh anggenipun pepetangan saha sampun manunggal ing cipta rasa miwah karsa dene ingkang kaping tiga Bapa Sunan Giri sekalian ngaturaken syarat sarana minangka jangkeping tata cara salaki rabi. Wondene ingkang badhe katuraken wonten ing ngarsa Bapa Bayu Panurto sekalian inggih menika sanggan saha majemuk ingkang awujud maneka warna. Kanthi pangajab mugi mboten nitik wujud lan ajinipun ananging kapenggalio saking niat tulus lan sucinipun penggalih Bapa Sunan Giri sekalian garo anginipun kepingin sangat ngeraketaken tangsuling kekadangan antawisipun kulawarga kekalih ngantos salami laminipun kejawi saking menika panyuwunipun Bapa Sunan Giri sekalian dumateng Bapa Bayu Panurto sekalian garwa. Hamba bilih sampun dumugi titi wanci tumapaing gati. Mugi calon penganten kaijabno soho kapangihno. Miturut agami sarto adat widiwidono ingkang lumampah ing lawadan ngriki. Minongko pungkasan ingatur. Tamtunipun Bapa Sunan Giri sekalian
anggenipun ngaturaken sarana dalah pokarti wonten kekiranganipun. Pramila mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksama. Lan semanten ugi kula ingkang minangka sulih sarira dutanipun Bapa Sunan Giri sekalian. Tamtu wonten atur ingkang singlar ingreh tata krama. Gajah Mungkur ing Wonogiri kladu ing atur nyuwun agunging pangaksami. Akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.